ya jagat, ya dewa, ya Bathara. Sena wah Kresna kakangku piye? Ngene ya Di. Antarane turu lan turon kuwi beda. Yen wong turu kuwi turu tenanan bisa nyelehna rasa nganti ora krasa sakiwa tengene iki eneng apa lan saka ngendi papan dununge. Ning yen wong turon kuwi mung epi-epi turu ning sejatine kuwi durung turu tenanan. Wah, lalare piye? Ngene, Di. Wong urip tinitah ana ngalam padang kuwi sinandhangan telung perkara siji raga, nyawa, banjur sukma. Tak ambali pisan maneh. Wong urip ana ngalam donya kuwi mung sinandhangan telung prakara siji raga, angka loro nyawa, angka telu sukma. Raga kuwi badan wadak kanggo ngaup nyawa lan sukma mau. Duweni watak setya nanging lumuh pisah karo nyawa lan sukma. Dene sing diarani nyawa kuwi ganeping urip awatake setya karo raga, sauger raga mau isih patut dienggo ngaup. Nah, sing angka telune sing diarani sukma. Sukma kuwi ganeping urip watake gelem mulyane nanging lumuh larane. Gelem mulya nanging wegah lara. Contone wong kang ketubruk kereta kae. Wong kang katubruk kereta nanging ora mati. Anane mung ambekan kempas-kempis sing ana mung napas karo nupus nanging dijak guneman kae ora nyambung jalaran sukmane ilang. Sing ana mung kari raga kelawan nyawa. Neng yen ta wong ketubruk kereta kae wis ora ana napase, ora ana nupuse, tegese wong kae mati. Pisahe raga sukma kelawan nyawa. Wah, dadi cethane punta marep kakangku iki durung mati. Nang ora kena diarani turu. Uga ora kena diarani turon. Nyatane kaya mangkono. Iki menggah pemanggihipun kakang lho, Di. Iya. Dadi cethane kaya apa kang mbok kandhake sekawit. Yayi Puntadewa kuwi turu ya ora, turon ya ora. Kantaka ya ora. Kantaka kuwi apa? Kantaka kuwi semaput. Ya. Dadi cethane kabeh iki mau dadi wadining Gusti kang akarya jagat. Mula kang saka kuwi yen to kowe njaluk marang pun kakang supaya netepi darmaning pamong. Jalaran darmaning pamong kuwi kudu setya momong marang sapa kang dimong. Gandeng sing momong Pandhawa ki dudu pun kakang ijen nanging isih ana kang samji ya kuwi kakang Bradanaya Semar. Kejaba Prabu Kresna sing majib momong Pandhawa kuwi isih eneng siji kakang Badranaya Semar. Mula enten ana sawetara aku bakal miji kelawan kakang Semar Badranaya Dimen. Tumeka ana papan rikalenggan iki samengko bakal diajak tetimbangan rerembugan kira-kira prayogane kang kaya kepiye nggone padha netepi darmaning pamomong. Hamenangi jaman edan hewahaya he pambudi arep ngedan ora tahan yen tan bisa hang lakoni
Oh boya keduman mele kaliren wekasanipun dilalah kersa alah bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong kang ngiling lawan waspada lang indra mangu mangungko lersat bating sun tumeleng angdi puspita medemenda kang warni sinung awadi sinung awadi jagat kari hamung bak lumembak ombak ing segara hangon bale lumut ambregeng maroto dancang dencengan
sadulita sinuwun Kresna miji kelawan ingkang abdi kula pun Badranaya Semar mokal tanpa karep mokal tanpa sedya sageta tumuli kababar kanthi gamblang sinuwun Kakang Semar ngerti ya Kakang rikalungguhan iki Bratasena wis marak sowan ngarsaning ingsun mung sajuga kang dadi sedyane ujaring nggone matur ngarsaning ingsun Yayi Samyaji ya Yayi Prabu Puntadewa iki nedheng darbe penandang nadyan to isih kadunungan urip parandene Yayi Prabu Puntadewa kuwi semu mati sakjroning urip nanging urip sakjroning pepati mula kang saka kuwi ndak jaluk Kakang Semar Badranaya paringa tetimbangan paringa pituduh kang gawe pepadang samengko antarane aku kelawan Kakang Semar bisa bareng-bareng nanjakno kewajiban pinangka dadi pamong kang wajib setya hamomong kelawan kang dimong begegek ugek sadulita mel sinuwun kula ingkang tinanggenah kajibah dening dewa kinen tapa ngrame wonten galam padang momong tedhak turuning trah Witaradya ingkang kalebet sagung momongan kula para Pandhawa den kula ingkang sepisan nguningani kawontenanipun sinuwun Puntadewa momongan kula leres napa ing dados ngendikanipun paduka sinuwun Kresna sinuwun Puntadewa kala wau saged dipun wastani mati jroning urip urip sakjroning pepati diarani mati mongko isih kadunungan urip diarani urip nanging ora kena jak guneman karo wong urip pramila sedaya kala wau ngibarat wontenipun keluk utawi kukus tertamtu wonten genine ana perkara mesti eneng sebabe nah perkara napa dene sinuwun Puntadewa anemahi lelampahaning kados mekaten ingkang sepisan jagat niki sampun karaos boten tentrem donya niki sampun karaos panas ilang ademe jalaran akeh wong kang padha sumuci suci kuminter pinter suci tata lair nanging batine karegetan jantahing kanepson isih demen milik barang kang melok gelak kesusu muluk tundone bakal keselak-selak lah niki akeh wong kang pinter nang pinter kanggo minteri bangsane dhewe akeh wong pinter kang pinter kanggo minteri kawan kancane dhewe lah niki mbuh ora idep kaya ngapa sinuwun Kresna ingkang baken Semar badhe netepi kewajiban kula piyambak ambrih rahayuning jagat raya ambrih rahayuning momongan kula sinuwun Puntadewa kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara nuwun amit pasang Kalimantabi
lepati nebina sesiku cinaketna gunging samudra pangaksamin awon tanpa rupi kula Narendra jurang curi. Kula pun Narendra jurang curi ingkang jejuluk Maha Prabu Dentamurka Sinun. Napa leres paduka menika ingkang jejuluk Maha Prabu Sri Bathara Kresna. Narendra ingkang mengkoni negari Ndarawati mriki. Pancen kepara nyata. Prabu Dentamurka mburi saka negara Jurang Curi. Kula wonten balen dawuh. Mengku karep kang kaya ngapa dene sowan muri kalungguhan iki. Beda kelawan saklumrahing titah kang padha kasinungan tata krama, kasinungan rasa pangrasa, tundhone lagak lagu lagian. Cetonggone tansah junjung dhuwur marang adat ketimuran. Ketitik pasuryanmu wis abang branang kaya kembang wurawaribang. Lagak lagu lagianmu babar pisan ora junjung dhuwur babakan tata krama kelawan tapa slira. Wah ladalah. Pedah napa kula junjung dhuwur tapa slira kelawan tata krama. Sinun. Yen leres sampeyan iki ratu kang mengkoni negari Ndarawati. Tanpa guna kula andhap asor karo sampeyan. Jalaran negari Ndarawati kalenggahan punika badhe kula suwun wangsul paduka daya-daya tungkul tumungkul kelawan Prabu Dentamurka. Saisinipun negari Ndarawati badhe kula suwun dene satriya ingkang dados pepalang karbu sampeyan nata Ndarawati. Badhe kula luk sak dosane. Langap-langap waton ngucap, langap-langap waton jeblak. Wis serep nyawamu sapa kowe? Panenggak Pandhawa Raden Werkudara, panenggak Pandhawa ya Raden Bratasena. Apa abamu? Mbelani kelawan bebener menungso kang adikang adigung adiguna, pamer kasetikan semu sumangkian. Sutik aku nyawang wujudmu modar ora minggat dadi apa. Kujang kancing langit klap-klap katon lir gincanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayi Samba kula wonten timbalan dawuh Kanjeng Rama Dewaji kadosa pundi kedadian anget mbok menawa penandhange Yayi Puntadewa Ratu Ngamarta kang kaya mangkono kuwi mau binarung kelawan tekaning godha coba kelawan pangrancana kang sinandhang negara Ndarawati kene mula kang saka kuwi sira ora pantes lamun to tansah enak kapenak lungguh jigrang sila tumpang ngombe wedang jalaran tata titi tentreming praja Ndarawati mung mapan dedunung ana bau kanan kiringmu tegese tanggung jawabmu kuwi ketana nggih nuwun kasinggihan Dewaji berkaparing pangestu paduka samangke ingkang putra kula pun parang Garuda badhe hanetepi wajib amrih rahayuning sagung bebrayan amrih waluyaning negari Ndarawati mriki do Kanjeng Rama Dewaji Setyaki Yayi Setyaki Yayi Singamulang Jaya
Waduh, monggo kula dherekaken sinuwun. Lho. Yamene lah kok wis ngantuk kowe. Mbak. Awit pinten-pinten dalu mboten nate tilem duh Koko Prabu lho. Kowe pirang-pirang bengi ora turu ki ngopo? Makarya duh Koko Prabu lho. Nek pirang-pirang bengi kowe ora turu mergo kowe nyambut gawe. Kenapa kowe nyalahke kelawan wong kang mbut gawe? Coba Wangsulana. Wong urip ki nek ora nyambut gawe bingung ya to. Neng yen wis entuk penggawean kok malah ora iso ngatur uripmu iki piye kowe? Kowe ning kene ditanggap wong kowe diragati kowe kaya. Saya kaya apa ngantuk dikaya ngapa tanggung jawabmu dadi wong urip sing nampa kanugrahan kabegjan ditanggap wong iki kaya ngapa? Nambani ngantuk kaya ngono kuwi. Mbak-mbak kacu ditelesi banyu, dilapke pasuryan. Utawa dilapke rai kanggo raup. Iki, ngono. Wong urip ki kadunungan akal, kadunungan pikiran. Duwe pikiran kanggo mikir, duweni akal kanggo ngakal nang waton aja kanggo ngakali kancane. Iki Koko Prabu lah iso ngono. Ana Ratu Seba, lah kok malah pijer ngantuk wae. Kuwi ngarepmu ki disambi nggo camuk-camuk kuwi. Iki, ana apa kuwi ngarepmu ya ning apa? Samu barang sampun samapta lah ya ngono kuwi disambi. Ana omben-omben ya diombe, ana daharan ya di madang. Iya. Iki dina Prabu Dentamurka teka eneng kene. Nantang perkara bakal njaluk negara Ndrawati. Lah tanggung jawabmu kaya ngapa Setyaki? Kula badhe netepi darmaning kasatriyan kula Koko Prabu. Piye darmaning kasatriyanmu ki piye? Memayu-hayu ning jagat, memayu-hayu ning bawana. Sabila kelawan bebener lah nek wis kaya ngono mara diage tanjakno. Aja nganti tekaning Dentamurka kae gawe pengirang-iranging bawana.
Sarwasis angati busana amimu
sumandeng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nduk dalem aja nganti lali tansah nanjakno puja lan puji syukur ngarsa dalem Gusti Kang Maha Zat. Wis pira wae kanikmatan, wis pira wae kanugrahan ndak tampa. Ya mbok tampa bareng sak kanca rombongan sahingga bengi iki ginanjar bagas waras rahayu kang tinemu nggonku sowan ana daleme panjenenganipun Bapak Abdul Salim dalah Ibu Juliani Prastanti pidalem ana petekean Jepara Kidul. Ayo apa bengi iki kok gelar wayang bengi iki netakake Kang Putra kaparingan nama nak Mas Bagus Aditya Ramadhani ngono sing diceluk Adit kae. Iya muga-muga bocah sing diislamke iki diwasane dadi bocah sing pinunjul. Iya migunanana tumrap agama bangsa kelawan negarane aja nganti wegah nampa wewarah, aja nganti mundur saka pitutur luhur, aja gampang nampik piwulang becik dimen diwasane bocah iki mau tansah dadi bocah sing miguna. Ayo kaya ngono ya Mak. Iya netepi sunah Rasul diislamke buang sesuker utawa buang sukerta. Iya nggonku sowan ana tlatah petekian Jepara kang wis kaping pira iki muga-muga dadi sarana rumaketing seduluran antarane kanca seniman seniwati lan kabeh pangombyong utawa pemerhati utawa panyengkuyunge bolo-bolo lan pepundhen petekian sak kiwa tengene ya nduk. Ayo tak gawake rombongan komplit. Gamelane ya komplit, wiyagane ya komplit, pesindhene eneng 5. Iya ngambah tlatah petekian meneh. Udakara pirang dina wingi wis ditimbali Pak Agus Salim wakil rakyat sing pidal meneng petekian dhewe bengi iki klakon sowan eneng petekian meneh. Lah iya muga-muga rampung iki isih eneng petekian-petekian liyane ya Mak. Iya jantenan ndedonga iya ora lali tansah nggonku nyuwun idi palilah sagung para rawuh sesepuh pinisepuh muga-muga kanthi palilah idi pangestu iki mau nggonku nyekel cempurit bisa tansah rahayu nganti kapan wae. Ayo tekad praya awake dhewe melu nglestarekno melu nguri-nguri budaya Jawa kang adiluhung tinggalane para leluhur biyen. Iya wujude wayang kulit. Iya eling-eling biyen wayang kulit ya kinarya sarana siar agama Islam dening para wali. Ayo kaya ngono. Matur sembah nuwun Bapak Abdul Salim dalah Ibu wis ngeparengke aku sak kanca sowan eneng kene dipercaya ketiban campur supaya nanjakno kewajiban suwengi muput atur panglipur lumantar dedongengan cerita alur riwayat mbabarke lelakon jimat jamus Kalimasada. Ngono sing rawuh kono Mas Abdul Salim dhewe apa wakil? Diwakilke wong tuamu sing pidal meneng sanan Karanggundang. Lah iya mung winginane diancer-anceri saka bali desa petekean iki ora adoh ngendikane gur ngono. Iya mula aku kirim panggung kirim son nganti keblasak-blasak nganti sak paran-paran. Lah iya ancer-ancere mung ora adoh saka bali desa petekean gur ngono kuwi. Lah iya ngono. Neng sing diarani kewajiban kuwi
yen nggone nanjakno kanthi ikhlas lila legawa lahir batine dilalah ditulungi wong ditudoi. Ha iya. Beda nek nyambut gawe iki ora seneng, ora ikhlas, ora lila. Nduk aja takon dosa kuwi. Lah iya. Matur sembah nuwun bengi iki disengkuyung bola-bola Sukodana, Sukasana nganti mbugel. Kerapyak indah, luar biasa. Lah iya. Pak Bungah sak rombongan ya teka. Aduh. Mas Pendi eneng apa ora? Mas Topik nduk sing ketok saka kene. Lah iya. Ora lali wong tuamu ya pepundenmu. Iya, Pak Lek Reman, iya, bengi mau wis kajibah pinangka wakil tuan rumah. Iya. Ayo padha seneng-seneng ki mau, wis tak caosi sinom nyamat, malah tak gawe kepara ngarep, muga-muga ndayanana nggone padha nyemak utawa midanget utawa miyarsakake lakune lakon bengi iki kanthi mat. Ha iya. Nduk dalem. Dipun griming larasipun slendro selawatan sore-sore sedilok. Iya, larase slendro, patete songo. Iya, cakepane ya Rasulullah kae. Iya, Ibu Waranggana kasuwun ngastomik kabeh. Iya, buka celuk bareng-bareng, mongale ya bareng-bareng. Kawijangna jroning cakepan amijangna kelawan wujuding rukun Islam eneng 5 cacahe. Iya. Lamun ta wis pungkasane munggah haji nyuwun tulung dipun bablasaken nyang lagu pepeling. Ha iya, sebabe beja-bejane wong kang langli isih beja wong kang eling kelawan waspada. Ngono. Coba kaya ngapa cacane.